Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo guys, iki video kegabutan guys. Iki wis sing jelas rada suwi titik iki videone lah gaene ya. Mlaku-mlaku dekno sampai teko nggone kota Kediri. Oke ya wis. Akhire mampir ning nggone Taman Brantas Kota Kediri, bantarane Brantas iki guys lah. Jerone koyo ngene iki guys, iki tempate olahraga skateboard, terus ndek ngene ujung kono olahraga sepeda BMX guys. Ya wis iso lah digawe latihan ndek ngene kono lah. Iki sebagian taman-tamane malam hari guys. Iki yo tapi tenang guys, wis ndek ngene kene padang. Masih rada sahdu hawane guys ndek ngene kene. Ya iki liwat ndek ngene sing rada sepi mergo sing dalan sing sisih kono akeh wong lungguh-lungguh lanang wedok isin. Lah akhire iki mau lungguh golek nggon nek ngene bantarane Brantas sing sisih lore. Yes, lek malam hari kayak ngene iki guys, sahdune guys. Tenan sip tenan ndek ngene kene. Wis iki beberapa spot foto iki mau bocil kon motokne. Oke guys, monggo mampir. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.